Penemban nderek tepung Anggladhiwanuh dina samangko aku njaluk pangapura tumeka ana ing pertapan Cemara Gading tanpa kabar marang panjenenganmu Sang Penemban Begawan Jayeng Sabda. Nuwun sewu sak brebetan kaya nate weruh nate semerep wonten ing layar kaca sampeyan ki sapa? Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Pinarak kenepane. Raden Gatotkaca Pringgondani putrane Raden Werkudara Jodipati. Iya, pancen kaya mangono. Lah, ngimpi apa kawan?